DPD badan perwakilan desa iku wajib jaga keutuhan bangsa tujuane nglancarake pembangunan gawe LP3 nganti tekan sakjane tumindak sing adil adat dasar Pancasila. Aja percaya marang kang gawe Allah melanggar kasusilan bisa mecah persatuan BPD sing adek kena dipercaya kalau nyangkuyung desane karang sak badan perwakilan desa iku wajib jaga keutuhan bangsa tujuane nglancarake pembangunan gawe LP3 nganti tekan sesine tak sing adil adat dasar Pancasila. Aja percaya marang kang gawe Allah melanggar kasusilan bisa mecah persatuan BPD sing madhep kena dipercaya koyong pisane bareng sak barakate. Oh,
lombo gelegele candre es nendro patut sangko ugot dati sarono manungnya air terus senja hatim terus maju tanpa mundur patutlah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winangwing kawelujingan sinartan sing kertane ngamalem Bromo dumateng para bapak. Para ibu sumawana para rawuh ingkang kinurmatan. Para sesepuh haji sepuh sarta pangemban pangembating praja ingkang kinabekten. Miwah warga budaya dinggung sarta sutresna langen beksa ingkang sinudar sono pikantuk sih Gusti ingkang Maha Esa ingkang tumantu dumateng kawula gasih kasunyatan kawula lan panjenengan sami saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Marsito sekalian wonten salebeting kawontenan ngarajan katentreman kabadyan so kabagas warasan. Boten agung sumangga kita tansah nengenaken panembah dumateng ngersaning Gusti ingkang Maha Welasuki ingkang Maha Asih. Mugi-mugi lirikati purwa madya pekasan lustra harjo kalih ing para bapak so para rawuh ingkang kula hormatan kawula mugi dhawuh timbalanipun Bapak Marsito sekalian ngaturaken mangayubagya saha matur nuwun dumateng rawuh panjenengan sami dene menapa panjenengan sami sampun kersa ngrawuh saha angestreni hajatipun Bapak Marsito sekalian dene ing rikelenggan nika. Bapak Marsito neteping jejering asepuh amiwo putra margiyo siwindaopaken keng putra putrinipun ingkang sesilih kusumane ngayu diah eni setiorini menika atmajanipun Bapak Marsito dening kadhaopaken kalian Mas Bagus Pas Wihong menika priagung saking Malaysia. Malaysia napa pundi pokoke luar negeri. Balidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak saha para rawuh ingkang kawula hormati. Dening sampur ingkang tunggal utawi murwakani sampur ing dalu menika kawula aturaken panjenenganipun Bapak ingkang kakuwang ajat. Ewondene gandeng maranggananipun gangsal nggih. Samburipun langsung gangsal-gangsal. Mangke ingkang jineman kalih kemawon. Nggih, Pak Marsito. Mumpung namo disarenane Para.
Raten Lenong kalah benang jari. Cerita ni uang senang tunggal sak mele. Benar-benar kerasa di gulung. Ya, Lek.
repingon duku-duku apa lang sepi yen ora kakungku aku kurang mantap syukur-syukur yen mangkono panyuwunku yo mangkono iya sing tak kangen ya iku wong manis jang kauri nima cinggo saumpama oh ah wis nang jine kita kaya kroko pamilih ake tekat sisi pincuk lodik reja ebalem yen wis kepethuk ning ati ayem apa tenan amane ale mrebat kuningan aja dilali-lali mundhak kelang gedang adik diunsae manapa jaman jamane saiki beneran tanggamu adik harane andeng-andeng yang dhuwur irung kajak dipandang mangkono dak bingung berdi warna de ireng iya aku lali wong manis sak lembar godonge suruh janji kowe sabar nadyan kepengen waro dati korong
pintar kelesan dan pangan senatian bunga susah ayo padu sayang ayo kanetik ojo sepranan yang gak pengen dipegang surahan surahan ngelora balik Lara Edi Samterno
sedak daleme ra kerasa hampir no blerae sing disuwer suwer penake hangat lemas ayo dan dipikir cepet cepet sawone mateng tak angkat tempat saya suwe saya kangen apa yang ngono pancen yang ngono sarme jana ulani aja kilo wis carane ayo pak sepeda lewat kuburan tinimbang susah lo mas yuk golek hiburan pulang kaleng waranane ijo mbak nyandang ngiling karo anak bojo bener kandamu eman lamun yang diwengku sejepio minggu-minggu kok jumpa rapor tak tunggu-tunggu lo mas sebuli serepot kepiye beci mbok rasake seniat dilum tetembangan nandlerno katakoh nemangongko susumelang mangan beksa kelemasti kain-kain watoni aku was
dum tresno nalongso rasane ngati karep atiku kelakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbu sumpane ngebatin yen kula dijadi kawin ikate ngati ora bakal lolo ganti sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dek manis rasane najan tilas tak enteni randane mumpung
ya Mas ya Mas Ami Witi Ami Witi Rama Ibu Perti Durung mesti kae kae wetok
iki lo gendol oleh kang larang pitukone. Pinten pitukone mas, yen kula tresno sago mawon. Ya ono hajar kenal ledek kowe aja maksa. Eto bil jebulane kae lo calon kang masih prabaya rasa sami omega ngetno kanti karawitan laras arga budaya kang dipimpin dalam bapak jasmanto gigi mulo propradongo tansa sikrado makaryo angluri tabudaya jowo asli mulo angremboko saindange nuswantoro amamuji marang yang maha suci moga bisa kalis sakta bering sambi kolo. Thank you.
Gandes luas merak hati mongro esami kaki pria bingung hati ni bingung mergoyong lanjar maipit tansah ngawenangan sapa wonge mas sing ora lagi kangen yen kepencet aja jangan asem yen kepencet mundhak kebacut mulane ayo sing eling aduh iyo iyo araku nyelang jarang maipit aku mau